Sok cengkelmu. Saking mriko nuwun sewu, paring asma sinten, Dik? Dik. Dik. Rada budhek kita bocah. Jumeneng. Mosok iki sekolah SLB. Ampun, teng mriku mawon riyen, mujak omong-omongan ora nyaut kok. Paring asma sinten, Dik? Dik. Masya Allah, niku lho mike bocah ayu kok kaya ngono. Paring asma sinten? Pidalem sangi pundi? Cek. Niki lho sing murup. Niki murup. Lah mboten murup dibuang mawon. Cek. Bul. Pun dirungokne Pak Cangik. Paring asma sinten, Dik? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Masalah. Napa lho? Iki jeneng Niken Lindri iki ta. Lah iki lho sing bakulan gethuk ya iki. Iya, Pak. Gethuk lindri. Oh iya. Berarti kene gethuk lindri kene tahu takwa. Aduh kan tok ngene. Nun sewu genduk Niken. Pidalem saking pundi nun sewu? Aku saka endi ya? Lah ya mbah. Mbuh. Leng paling. Saka Kediri. Kedirine pundi nun sewu, Dik? Kediri Pakunden Kota. Oh nggih. Sik umur sakmene mesti sik sekolah. Kelas pinten, Duk? Aku kelas 5 SD umur 11 tahun. Kelas 5 sakmene iki. Lah iki SMA ora bathok gurune. Lah iya kuwi lho. Sik, ki ngawur nek iki. Ki nek sekolah lho ya. Mas Kundet bener ora kene sekolah kok Lah kleru. Mas ngene lho, Bos. Piye umur pira mau? 11. SMA iki 11 lah. SMA ora mesti ngungkuli gurune iki dure ndek-ndek dur dhewe dadi ngene iki. Leneng lho, Bos. Pengertian badhe gurune ngono. Nggih, ngaten iki nun sewu, Dik. Hobine napa, Nduk? Hobi. Aku hobine singing. Wah. Ngerti ora singing? You Lexi. You like nyising. Singing kok. Apa? Dasmu. Singing itu vokalis. Nyanyi. Wah, bahasa Inggris ra iso apa-apa. Nyer. Bahasa Inggris ra godak. Iso ya, lulusan SMA. What's your name? My name is Niken Salindri. 1 2 3 4 5 6 7. Allah. Mas aku. Lah iki hitung-hitungan ndi? Ya itu Inggris. Lah iya bahasa Inggris. Apa mbok cak hitung-hitungan nih? You like. Apa you like tok lho? Kamu suka ngono lho, Bos. Suka apa? Yo engko tak You like terusne. me, ngono lho, you like me. Urung diterusne kok susu dindek kae. You like. You. No. Smoking no. No. Vapor. Papor. Sampeyan iki sing jenenge Cak Sikil to. Lho. Aku jenengku Taklih Tokor, Nduk. Leleke sing kuwi jenenge Cak Betet. Ya, pene. Aku karpet. Oh, karpet. My name Mr. Little Frog. Little itu kecil, frog kuwi kodok, dadi kodok cilik. Oh, oke. My name and kentut. Kuntet. Mana, Dek? Aslinya Anu, mana? ki ben langkung sekeca jumeneng. Betul apa ki? Ora apa-apa. You up Apa? Apa iki apa? munggah lho. Iki niki kula jumeneng. Jumeneng. Jumeneng, Dek. Jumeneng kok junemeng. Angel jak momong bocah. Yo iki lho kelas 5 sak mini lho. Iya. Iki SMA ora telolor. Lah iya malah kok jerapah kowe. Mohon maaf, Dek. Oh iya. Masih kelas 5 SD. Masih kelas 5 SD. Umpamane tak tekoki cita-citane besok pengen dadi apa, Dek? Aku pengen jadi dokter. Apik kuwi. Aja gelem dadi dokter. Nyapa? Tulisane elek bayare larang. Tapi lek sing preksa nggone-nggonanku ki malah tak kei hadiah lho. Masa? Ora percaya. Hadiah apa, Nduk? Hadiahnya garek penyakitnya apa sih? Ringan apa berat? Lek ringan hadiahnya sepeda kayak lara batuk, pilek ngono sepeda. Tapi lek dokter sesasi no bosok no kowe. Lah ora nyontek 15.000. Dokter iki akeh duwite tenan. iya. Panu iku wis saiki larang iki. Penyakit panu. Panu iki murah lho, Nek. Murah sapa jare sapa? Lah panune ning ndi ta? Jantunge. Oh iya. Dadi jantung panunen ki larang. Oh iya. Berarti piye, Nduk? Mas? lek larane rada berat kayak Nggih. jantung ngono Nggih. kuwi ya hadiahnya ya luwih besar. Luwih gede. Roda papat. Roda papat. Apa, Nduk, kuwi? Apik lho malahan. Iya mobil berarti. Ya itulah namanya. Oh iya. Awakmu lho, Cin. Ambulans. Oh, berarti mlebu ning nggonmu ketoke jantung langsung dituthuk dor bintang bongko berarti. Jangkrik rambut saiki. Sampe kok lara jantung nggon-nggonanku ae. Lek nyapa, Nduk? Tak priksa. Oh, diperiksa. Lek lara moto barang nggon-nggonanku ae. Carane piye, Nduk, nek sakit mata?
Apik wi. Awake dhewe. Apik dengkulmu. Awake dhewe wis tuwek di mata-mata nih. Bene ra apa-apa bocah cilik engko diomong. Namanya mata itu kan bahasa Indonesia toh. Matamu dhewe kuwi lho. Kok nesu to? Karo cah cilik kok nesu to. Ini bahasane lho, Cil, bahasane. Nesu gampang suwek lho. Tuwek. Aduh, aduh. Suwek wi koran. Sampean apa seminggu iki jare kecelakaan. Gak apa-apa tuh sampean. Sampean gak apa-apa tuh. Aku kuatir lo krungu kabare sampean. Terus Dik. Kuwatir Warita, terus. Aku kuatir lo tak ngono wis sampean piye digonek rumah sakit Sidoho. Enggak apa-apa sing malah sing loro ikimu malah. Mau ketoke aku Lah ibarate adik ya adik, ngono lho, ibarat. Tolong ya Allah. Endi? Lho Kebuak termak pakpok. Delok ning aku lho, delok ning aku. Ngene tok. Ngene tok kok lara. Lah iya, Pasar Cil rene yo, mosok ngono tok rene. Jajal ngene tok, jajal. Rene. Kelon. Jajal rene. Jajal. Kaya ngono tok. Wong tanganmu gedang kluthuk ora kancane malah bosok malah karo rumah sakit. Oh iya. Iki aku rong kenal karo dalange lah. iya, dikenalin, Dok, dikenalin, Dok. Kenalan karo dalange bagus lho dalange Mas. Ya bagus aku ndredeg kan ngene. Anu wis Bocah kelas 5 tak sodok ndelosor. Kelas 5 ya wis ngerti kowe iki. Bocah sing kelas 5 dredak-dredeg. Ndredeg. Sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe mboten wonten tunggale. aku ki dilem kaya apa saiki wis menutup diri. Lah ngopo lho? Aku wis dilem kaya apa ora bakal kegodha. Masa, Mas? Masa? Tenane. Wis tenan iki ora bakal kegodha wis menutup diri. Masa? Heeh. Ngono ta, Pak? Heeh. Ora percaya. Lah ngopo lho? Kok ora percaya ki? Ki omonganmu ora penak, kok ora percaya. Aku teko batu-batuane ketara gitu. Ketok. Sih, batu-batuanku ki apa? Bocah lah batu-batuane ombo sing dipikir ning jero ning enane lak tan liano W E D O K wis ora enek. Apa kuwi? Wedokan. Oh. Wis ora enek. Ora. Sekolah sing tenanan. Lah iya no, iso. Ki mik aja mau mati to, Mas. Salahe ngampleng aku mikmu tak pateni. Aku ora ngomong sampean. Saking sayange, Aku no kangen. gemes, kangen no suwi adewe ndak. Nek kangen piye, Dik? Nek kangen ya Allah, Ya kangen Allah, karo kangen. Piye kabar kamu no apik to? Bapake ini tak biacoki bapake. Sik to, kowe ngomong bapake bapake. ya dudu anake. Kowe ngomong bapake ya aturane bapake. Apa ya roh kowe? Lero. Bapak Nek sapa? Lah iki ora anake Pak Degleng dalang. Pak Degleng dalang Kediri. Dalang sing mlakune hili-hili. Ora trimo, Dik. Dik iki kan mupaku dadi sampean ora trimo. Ora trimo, Nduk. Aku ki sebagai Ora trimo piye, ape ibarat trimo? aku bapak lho, ndak trimo bapak Ndak trimo. dijajak. Ape trimo piye wong aku rong kirim mbok trimo lho jane kocok. Ngelone ayo. Seorang bapak dine. Nah, Ora sing ngomong sapa? Degleng jare mlakune ngene-ngene. Ora. Ya pancen, Nduk, bener apa ngono lakune bapak ngene-ngene? Ora. Lho, tapi jenenge ya kaya wong mlaku ngene-ngene. Jenenge Degleng iki mlakune mesti ngono. Jenenge tok tapi. Jenenge tok kan. Aku ra tega. Ora tega. Ora ngono nesu sodok Kowe tenan. karo aku gedenan aku. Iya ya Dok, untung cah cilik ngono rada tok sithik sikat. Apa? Sikatan jajal. Untung kowe cah cilik. Sampeyan iki lho, jek cilik mana pisan. Lho. Piye to iki maksudnya piye to? Piye Cil, maksudnya piye Cil? Ndak omong aku. Apa? Lho aku bengi iki. Yo Aku aja mbok cecokne iki sitok neh iki aku gelo aku. delok Nyapa? ngopo Lah apa nek dilokne cilik om anak jane kancane. Lho lah Padane anak tikus kok piye. Lah sampeyan mbek aku lho ya gedenan aku. Ero aku lah gede awakmu. Lho jane iki bahasane ya halus jajal ngomong aku. Ayo Jajal nduk ngomong karo aku. Halus. Coba aja nesu. Cuk anake sapa ya Allah? Anake sapa? Nangis anake sapa nangis. Sabar, Cil. Alah. Tiada dusta di antara kita. Wah. Kuwi lho. Ayo dikenalkan dulu. Pak, bareng asma sinten? Niku lho Mas. Oke, Mas, ya Allah. Kula badhe nderek jenengan mestina ingon-ingon inget-inget ngono lek pas saya rong dina sing ndek inginganane gak iso turu aku, Mas. Apa? Kelingan sampean ki lho. Aja tumbak cucukan lho ning SMA 1 aja tumbak cucukan. Aja macam-macam. Iki awong sithik iso dadi masalah. Aku ndak macem-macem. Sik, berarti sing WhatsApp mau kuwi ta jane. Lah ya
kowe nginang ngene kuwi. Wah, iso pertengkaran iki kok. Nduk, aku mau ning mobil mau sing video call kuwi to. Ora sadu atuh. Sing dikirimne aku mau. Ya iki dalange. Layak ngomong Pak Kundet, aku video callan iki lho. Jadi dikirimne aku fotone ngono lho. Oh, cacil diware kaya ngono, suwodeg dalange. Rumah aku. Ayo, kalau ndak ngomong Mas. Alhamdulillah ya Mas ya dhewe ketemu nek kene Mas ya Allah. Piye kabare sampean apik to? Alhamdulillah. Alhamdulillah apik. Ya Allah, bejane kambel ijo. Tegane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Iya, Pra. Napa Mas Persel napa? Umpama aku saumuran karo dalange ngono ya Allah. Nduk, tak ilingne Nduk. Piye? Umpama kowe dadi arek lanang, uyuhmu cek kenceng. Sik to. Apa? Wis. Ya nenek. Kok bahasane ra penak iku ndak. Aja ngono. Ngene Nduk ya. Tamung sesuk lampu meneh keteluk dalange WhatsAppan ae. Paham? Heeh. Ndak usah ngomong sing neko-neko. Paham ora? Engko ndak dipikirke nek apa-apa awakmu tak belajari apa dibelajari sapa itu ndak boleh. Ndak boleh, Paham Nduk. ora? Umpamane karo dalange. Ini tak warai. Ndang. Mas Dalang. Mas Dalang. Pidalang. Nggih. Pidalang saking pundi ta, Mas? Kula saking Nganjuk. Ya, tenan terus rada ndek ya. Pidalem saking pundi to Mas? Kula saking Nganjuk. Oh, jebul dalange gendeng wis ora santut. Gendeng. Nyapu dalange nang. Luwe gendeng iki sing ngajari. Dedeke kan yo nerokne. Lah niki nuwun sewu. Piye? Jakarta pun bolak-balik nduk niken. Oh Wah, iya. pun dikenal Jakarta iki. mulai tran 745. Alah ning Jakarta kabeh Hongkong wis tak ubengi. Oh. Sampeyan ki jareke ya mlebu nek TV to ya Allah. TV. Aku bangga loh. Wis tekan Hongkong luar biasa. Tekan Hongkong. Wis luar tekan biasa. Hongkong liburan mesti. Sik to. Nun sewu padahal. Hiburan biasa sangkel kancan. Hiburan Hongkong. Lah nek Sanes liburan. Sanes. Teng mriko nika umroh. Umroh dia kalau mantan jero kurungane umroh. piye? 40 dino. Nyapa ning Hongkong? Jero kurungane umroh. Bukannya kayak sampean dikongkon karo Produser TV dikon rono. Heeh. Iya aku nang kono kon syuting penjara Sote kok penghayatane wapi mlebu ndek penjara nek Hongkong kae dikongkon produser TV. Aku wis karo pemain Cina-Cina wis Lah akeh. iki kenal Jackie Chan bareng. Jackie Chan kancaku sak leting. Wujuh. Masa? Mari ngono Jackie Chan metu mencowolot ning Indonesia, mara ning Jawa Timur ning Banyuwangi. Nggih jret tungkae kundet. Kancane bosok. Syuting. Kancane ning kono nangis loh syuting. Tapi Ya, kula aku- mboten aku ora ngomong mboten waktu maiben. duwe. Saestu mboten maiben. Piye, piye? Mas Percil niku dikenal Indonesia Indonesia. sampai luar negeri. Hongkong, Taiwan. Bulan 2 nyuwun pangestu. Mas, percaya Kirim Spanyol. weh, neng Spanyol, Nggih. dagel neng Spanyol. Sanes. Ndak napa? Tidu karo banteng. Lah, tiwas aku seneng teh. Angkrik, batukku bulan loro dilungkas ora ndek paspor rono neh aku. Gredeg aku. Tibana didu karo Karo banteng. Ora apa-apa, Nduk, aku manut ae. Mbok tekan ndi aku manut. Terus umpamane sampean tak kon nembang nembang apa, Nduk? Umpamane Aku nembang apa ya? pengen eroh. Sing dibawani sik, Dik. Dadi ben Oh, ngono. ayo no, ben Bawa, mamerne sore. bawa. Bawa no. Oh nggih, slendro pelok barang napa pelok? Nah. Apa, Nduk? Apa ya enak ya? Mbok. Lho, mbok Lah nek wonten pamundutan apa? Sik ya tak wacane Nggih, nggih, iki. Dik. Diwaca Mas Persil. Iki blakonmu tak pek apa? ngawur iki pusaka. Tak peke. Masa jeda? Apa ya pusaka piye? Pusaka. Nyapa kok gak? Mah, Ya. mbok buang kok. Diwaca. Ya. Wah, lah ngene koyo anan lili dah ta. Apik ngono. Lah iya pantes lah. Lah piye ning ndi? Mbok pasang ning ndi, Nduk? Mbok Ngene pasang. lho, meneng ya, meneng ya. Iya. Ya, mbok kene jero kene. Dadi kancane koyo siluman ngono karo. Apik lho Ini tak malah. wacane kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Dalang Ki Akbar saking kula Adin Ajis anggota WMC Wayang Mania Community Tuban Motong ya. Sugeng Ambal Warso kagem SMA N1 Ya. Nganjuk mugi tambah
kesehatan. Oh nggih. Amin. Ya, amin. Amin, amin. Derek Kesehatan nyuwun semuanya. pamundutan Mas Dalang tembang Kadung Trisno Kembang Jagung Rembulan Mbak Niken. Oh siap. Terima kasih matur sembah nuwun Mas Ya. Dalang Ki Akbar. Oke. Acara ulang tahun SMA. Kuwi catetanku. Kuwi catetane kuwi. Catetanku. Alah. Aku nak Oh yuk ya ngomong wes aku lali sadurunge kok. nyanyi Ya. ya didoakan. Ya, didoakan. Dan terima kasih buat Kepala Sekolah SMAN 1 Ya, Nganjuk. Ya. Juga guru-guru dan Oke. juga panitia semua Semuanya. telah menggelar tontonan sing iso dadi tontonan Amin. contohnya malam Amin, hari amin, amin, ini. amin. Dan didoakan buat SMAN 1 semoga tambah jaya, Amin. semoga tambah maju, Amin, amin, amin. semoga tambah berkembang, Amin, amin, siswanya amin. semakin pintar dan bertambah. Ya, amin. Banyak. Cerdas. Oh, ya. Bareng ngono lek mas-mase, mbak-mbake sing wis lulus, teko kene muga-muga